Sotya Mirah Widuri Mustika memanik sumorot netramu wong ayu lir barleyan sembodo sariramu lenjang wijang penjuluking Pranaja ketutup pinjung jarikmu sida muktiya kelawan pun Kakang Banowati tinata rasaku tak sarehke kuwate mung sedhela lelewamu lan manising esemu mung gawa atiku nglambrang marang gedhening pangarep-arep enggalo teka dina tinamtu tumapaking dhaupku Banowati Sang Hyang Surya wiwit jumedhul saka ing Brang Wetan
tansah nyunari mekaring kembang-kembang ingkang ngumbara sinebar ambune ngambar gandane wangi mega putih hamayungi endahing taman Ngastina saya nambahi gregeting brangta bengunging wuyung sang Jaka Pitana yari sang Kurupati Nalendra muda kang nedeng kagilut asmara mring citrane sang Dyahayu Banowati raja putri ing Mandaraka nyata wewayangan ayune sang Dewi Banowati kaya meh sampurna sayekti datan bisa lunga saka pengangen-angene sang Jaka Pitana dasare sang Jaka Pitana dadi ratu muda kang durung palakrama ratu muda yuswa 35 kang durung palakrama sadroning batin lamun bisa gandeng Dyah Banowati ingkang minangka dados putri mustikaning Mandaraka sang Jaka Pitana bisa saya kuncara nggih dados Nalendra mimpin negara Ngastina wau ta kocap kumlebat wewayangane panengah Pandhawa sang Permadi Banowati nadyan silih bapa biung kaki sedulur nyang sana kalamun muruk tan becik nora pantas yen den Banowati
sabda mijil langenira sang nar bakti lampah hiro alon ginarabek badaya yuwarna nira sa
Rama Guru Durna rawuh paduka wonten setinggil negara Ngastina dereng dangu keparenga kang putra ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa paduka mugi kunjuk wonten sahandap cenila paduka Bapa Guru Durna. Lole. Sumulane sumurate emprit gantil buntute omah joglo hawela. Inggih, Nger, anak Prabu mawantu-wantu anggen kula nampi sih pana kraminipun anak Prabu Jaka Pitana. Sembah bekti paduka kula tampi tangan kalih kula kalungaken wonten jangga lumebering pranaja rumeketing wardaya andadosaken cahya murcaya. Kosok wangsulipun Nger pangestu tiningpun bapa mugi katura wonten ngarsanipun anak Prabu Jaka Pitana. Bapa Guru dahat kula tampi tangan kula kalih mugi ndadosna jimat paribeh. Sumangga kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah Bapa Guru Durna. Inggih, Nger, inggih. Kula kinten boten kirang sekecok anggenipun pun bapa ngadhep ngabyantara. Namung kemawon, Nger, namung kemawon. Sareng kula dumugi wonten sitinggil negari Ngastina mriki rumaos slendra ingkang dados manah kawula. Dupi ngawuningani anak Prabu Jaka Pitana. Nitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba. Sajak paduka anak Angger Jaka Pitana nembe menggalih gembolaning rasa ingkang kineker. Sumangga Nger, kula aturi ambabar pangandika. Mbok menawipun bapa ing Sokalima saged caos kali damar murih padanging lelampahan negari Ngastina menika, keng bapa namung arsa ngangklungaken jangga ngilingaken karna nengga rumentas sabdanipun anak Angger Jaka Pitana. Hanjarah Kang Puspita harum kasiliring samirana mre Sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya pranyata leres dawuh pangandikanipun Bapa Guru Durna.
menawi ing dinten sakmangke raos kula nembe peteng dedet lelimengan. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Punapa ingkang dadosaken daruna nggih? Ing atasipun paduka menika Nalendra Gong Binetara ber bondo ya ber bandu. Bapa Durna. Bebasan ripalungguhan sakmangke. Joko Pitana sampun jeleh gesang. Sampun boten kepengin nyawang soroting srengenge. Cetha menawi gesang kula linimputan dening raos lingsem. Wadah tiyang sami mastani menawi dadi ratu dadi pimpinan ingkang sugih bondo sugih bandu mujudaken kawibawan ingkang ngremenaken. Nanging nyatanipun tumrap Joko Pitana sedaya kala wau malah ndadosaken pasiksan ingkang langgeng. Leripun kados pundi, Nger? Bapa, kapitang sampun kaping 3 menika. Anggen kula badhe nambutaken silaning akrami. Setunggal nalika jaman lakon Gandamana sayembara. Kula gagar wigar tanpa karya boten saged rabi, boten saged palakrama kalian Yayi Dewi Drupadi. Boten ngemungaken gagar, boten ngemungaken wigar. Nanging mawa panebus raos wirang ingkang tanpa winates dipun esi-esi saliring para Nalendra rumaos nandes balung sungsum anggen kula gething kalian kawontenan jagat menika. Kaping kalih nalika jaman kula kepengin dedaupan kalian Yayi Dewi Erawati. Saben badhe nandukaken silaning akrami mesti mawa raos wirang. Kaping 3 nalika jaman kula kepengin palakrama kalian Yayi Surti kanthi inggih mekaten merucut lan luput menapa ingkang dados panggantaning Joko Pitana. Waduh Bapa Guru Durna, kula sampun rumaos boten betah kula gesang wonten jagat menika Bapa. Bremara reh mangus wamya ngambreng. Kadikaronaning kaswahasih ning marga Hamalakung. Resang Ganda Mastrat maja leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus hamara wayah hanto. Mangke riyen anak Prabu, mangke riyen. Saengetipun pun bapa maksih wonten taleripun katresnan ing antarane Yayi Prabu Salyapati anggenipun dahat tresna marang jengandika anak Prabu Joko Pitana. Janjinipun prasetyanipun Yayi Prabu Salyapati badhe ngaturaken putranipun wadon ingkang nama Dewi Banawati wonten ngarsa paduka anak angger Joko Pitana. Malah kepara paduka sampun utusan Yayi Patih Harya Sengkuni supados kirim layang utawi nawala panglamar. Dasaripun sampun dipun tampi kalian negari Mandaraka. Nanging kenging menapa paduka kok mboten lega, malah gelo, mboten bungah, malah kepara susah. Menika
Nalaripun kados pundi, Nger? Bapa. Inggih jalaran panglamar kula dipun tampa. Panglamari Jaka Pitana dipun tampi. Raosing manah kula malah kepengin nganyut tuwuh lampus diri. Menawi wonten segara Jaka Pitana badhe ambyur wonten madyaning segara kala wau Bapa. Leripun kados pundi, Nger? Bapa. Mokal menawi Bapa guru mboten sumerap. Panglamaripun Jaka Pitana pancen dipun tampi nanging dipun tampinipun panglamar kula kepara raos kula malah sangsaya ajrih awit sejatosipun Yayi Dewi Banawati menika sampun nandukaken raos katresnan kalian panengah Pandhawa pun Yayi Permati. Mongko nyatanipun Yayi Permati inggih nanggapi katresnanipun Yayi Dewi Banawati. Menapa malih Yayi Dewi Banawati ngedalaken punagi utawi syarat Jaka Pitana kelakon rabi karo Banawati menawi ingkang maesi temanten menika wujudipun satriya bagus ingkang tanpa cacat. Punika cetha ngeglo kang tanpa warana ingkang dipun kersakaken Banawati boten sanes kejawi namung si Permadi. Apa ana tinane wong dadi manten kok sing maesi manten wadon, wong dadi manten kok sing maesi manten wedok kok gendakane lawas. Kula tingali menika mujudaken sandi upaya ingkang menawi kula lajengaken tartamtu badhe hambabar wirang ingkang saklangkungaken. Menawi bab bondo, menawi bab bandu, menawi bab kesugihan, bab derajat lan pangkat kula mboten badhe kalah kalian Permadi. Nanging menawi bab satunggiling wanita kula kinten wanita pundi kemawon menawi kapurih milih antarane kula lan Permadi mongko kok wanita wau milih Jaka Pitana tegesipun jagat sampun badhe jemblong Bawa. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin ing lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtulusa mengko sang Dyahutama wela dalah duh anak Prabu pramila mawali-wali dawuh pangandikanipun Bapa suwawiya kula aturi gegladen goleki tapake kuntul nglayang miwah galihing kangkung, Nger. Saengga paduka saged gagapi
bilih sejatine boten dangu malih paduka badhe pikantuk ganjaraning zat ingkang murbeng dumadi. Mengko dhisik Kakang Durna aku tak melu matur. Gandeng Sengkuni ning negara Ngastina kene iki dadi kesete ratu. Yen nganti ana apa-apane sinuwun sing nambani dhisik dhewe iki patihe. Sing wis-wis ki ya ngono. Wis pirang-pirang paranormal iki isane nggur ngeyem-ngeyemi ati tok. Malah aku nate kon golek wong tuwek malah ketemune karo bocah enom. Lagi banter-bantere mikir babakan asmara kula mboten maido. Sengkuni ya tau dadi cah nom, Sengkuni ya tau dadi taruna muda. Sengkuni biyen ki ya ngono. Aku biyen ki nek sinden anyaran lek ku dembung tak apik-apike. Ning elek kuwi biyen aku rawani nembung ngono. Anak Prabu, Bapa Durna kados pundi? Sedaya dawuh pangandika paduka samendang datang karempit, pranyata sedaya leres, pranyata sedaya mboten lepat. Mboten wonten ingkang lepat kok, Ngger. Babakan anak Prabu Duryudana badhe rabi kaping 3. Kok gagal menawi miturut paduka gagar, wigar, mbabar wirang. Nanging tumrapipun pun bapa punika salah satunggiling kodrating pangeran. Putri ketiga kala wau pinesti sanes jatuh kramining anak Prabu Kurupati. Inggih bapa. Lajeng cara pundi ingkang kedah kula tempuh supados Kurupati boten kalah kalian Permadi. Anggenipun badhe jatuh krama mustikaning Mandaraka Pundiah Banawati. Ngger Permadi niku putra siswanipun Begawan Durna ingkang dahak kula tresnani. Tresna kula dhateng Permadi menika lair terusing batin, ngaten. Permadi menika putra siswa kula ingkang mangertos dhateng kasusilaning batos. Senadyan Permadi remen dhateng kawiryan, senadyan Permadi remen dhateng derajat pangkat, senadyan Permadi ugi mboten endo remen kalian sipating wanita, nanging Durna mangertos nggih. Menapa ingkang langkung dipun remeni kalian Permadi? Ingkang langkung dipun remeni kalian Permadi menika menapa Bapak? Ingkang saklangkung dipun remeni kalian Permadi nuwun inggih tumindak dharma ingkang saged ngentas panandhangipun padha padane umate Gusti kanthi awawaton sepi ing pamrih rame ing gawe. Dados paduka kantun ngutus dhateng Kang Paman Patih Harya Sengkuni. Nangisi dhateng Permadi, sambat dhateng Permadi. Supados ndhaupaken utawi mala kramakaken anak Prabu Kurupati pikantuk Dewi Banawati. Kula pitados Durna percaya senadyan katresnane Permadi dhateng Banawati manjing balung sungsum. Nanging kanthi gelaring dharma ingkang saged ngangkat kamulyaning Permadi, kula kinten Permadi mboten badhe selak nggih.
laguning angin kukur agraning harga guruh gurnita kagiri-giri Waduh Bapa Guru pangayoman kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami rumaos padang tetrawangan raosing manah kula lajeng menika kados pundi Bapa Durna suwawi kula aturi utusan dhateng kang paman Rekyana Patih Harya Sengkuni ngupadi baya wonten pundi papan dunungipun panengah Pandhawa pun permadi Paman Harya nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh nggih tanpa lidah sinambung banyu tinalang sira wis midhanget dhewe dawuh pangandikane Bapa Durna mulane aja wedi kangelan golek ana papan dununge Yayi Permadi tumuli kantinen tumuju ana ing negara Ngastina kene. Nuwun inggih dhateng sendika anak angger. Kalilan keng paman nyuwun idi pangestu supados saged kasembadan menapa ingkang dados sedya kang sarta gegayuhan paduka anak Prabu Jaka Pitana. dadi atur-atur miturut anut sumarahing Gusti anut sumarahing Gusti dene Siti Mangutana panindak ing praja adil Yayi Kartomarma kula wonten pangandika ingkang adhawuh Jengkoko Prabu ngiras padha bubarna kang padha gantung laku panjenengan ingsun tumuli kundur hanggedaton nuwun inggih mboten langkung keparenga madal pasilan Koko Prabu gandanya sekar kehadung tuping kembang
Gadong tauh man. Ridho mawur mangawawur-wurahan tengaraning juhurit gong maguru gongso Dadakaya butula ora pandriting turangga hesti miwang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja duaja lelayu sebit ingkut latala Manharya Werti paman Harya Sengkuning kang medal ing Jawi nitih bendi Dursasana nyungsu marati latala Paman Sengkuna ingkang sabun mental
medal ing jaba Dursasana nyungsung warta paman Sengkunar ingkang sampun medal ing latar nitih bokar Dursasana nyungsung kabar kados pundi wigatining pasewakan paman mugi kababar wonten keng putra pun Sata Kurawa. Kula pun surtayu cumadong dawuh paman putra pedhanyangan Bambang Swatama kepareng hanyadong dawuh paman. Iya ngger anak-anakku Sata Kurawa kabeh wae. Dina iki mara gage tindakna telung perkara. Tindakna telung perkara ngrungokna nggatekna lan nglakonana. Wa sing pirembugan ana Sitinggil Ngastina ngrembug babakan kakangmu Kurupati kang kepingin nambut silaning akrami kelawan wanita mustikaning Mandaraka Dyah Ayu Dewi Banawati. Nanging kabeh mau senadyan panglamare wis ditampa tetep ana pitukane, tetep ana syarat-saranane. Pitukane napa man? Syarate napa? Kasembadan kakangmu Kurupati iso rabi karo Dewi Banawati kalamun sing maesi utawa sing macaki manten kudu satriya bagus sing tanpa cacat. Ora cacat laire ya ora cacat batine. Kamangka lumahing bawana ureping akasa satriya bagus tanpa cacat kuwi mung disarirani dening panengah Pandhawa adimu si Permadi ya Janaka. Megediyen megediyen. Badawati niku rak riyen pacare si Permadi to niku. Lah kok dadi manten wae dadak njaluk syarat dipaesi karo mantan pacare. Wah niki ketiwasan lho Jangan sampai ini nanti ada kesempatan dalam kesempitan. Mungkin ndak wonten tembung CLBK cinta lama berkelonan kembali. Ngene ya Durmagati ngene. Malah saka perintahe gurumu Resi Durna supaya aku kon sambat lan nangisi Permadi supaya gelem mujuti kabeh mau. Senadyan Permadi lan Banawati padha-padha tresnane nanging gurumu Resi Durna duweni panemu yen to Permadi bakale gelem ngalah minangka wujud ngaturke dharma bektine marang kakange ya kuwi anak Anggir Jaka Pitana. Kanthi cara Permadi ngrabekke kakangmu Kurupati kelawan Dewi Banawati iki kena kanggo cara Permadi bakal ngetokake jiwa kasatriyane. Pancen bener Permadi luwih seneng nindakake dharma apa maneh labuh dharma marang sedulure tuwa. Oh, makaten paman. Iya, Dursasana pancen kaya mengkono. Mula ora susah dadak karo ndhen gawe. Dina iki Sata Kurawa tak kanthi ngupaya papan dununge si Permadi. Lamun ana bebaya ing marga kang bakal ngalang-alangi gegayuhane kakangmu anak Anggir Kurupati, Kurawa kabeh kudu jumangkah. Kabeh Kurawa kudu kumrembyah. Nggih, ngestakaken dawuh paman. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh paman. Kaya adat saben ya kula. Metuwa njaba nabuh bendhe beri minangka tenger budaling wadyabala. Pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabodholake. Nuwun inggih dhateng sedika amit madal pasilan paman. Aja kaya bocah cilik lakumu Satama. Umreh kang bala lumares budaling
warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuro pindha ombake samudra Ya, ya, ya. Yo. bandera katon gawa semikir kumakan cara maburan lumur sarane lan ono yo ingkang kacike sajaya kirani yo sambut kurang bandera katon gawa sumiter kumang lapan sorang maburan umur suarane lan ono wadya ingkang kacikir sajaya ngirani ya sambut kurang bandera katon gawa sumiter kumang lapan sorang maburan umur sarane tanonoma ya ingkang kacicik sadaya mirate ya sanggot kurangku yo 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 yo
Was. Woi. Oi, hi. Yo, maju, yo. Yo, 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 yo. Yo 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Lengo patra